Nuwun, Mbah. Sewu nggih. Debek napa tadi, Mbah? Oh nggih to. Geblek wonten to. Oh alah. Sekali gurone kok dibungkus mawon, Mbah. Pinten? Kulo dibungkus kalih mawon. Akale bumbune ya bolah lali. Nggih. Oh nonton mawon, Mbah. Nuwun. Anu dereh niku kedo milari ya nek ajeng kangge dereh tempangi. Nggih, nggih. Kalih dasa taun wonten? Wonten. Oh nggih. Oh nggih, nggih. Awit lare niku sanipun SMK. Mbah Rumiyin anggenipun sadian sepindhahan regi pinten, Mbah? Pertama saya Oh, 3.000. Oh. Ingin sami tumbas mboten tegel nggih, Mbah? nggih. Sewan to, Mbak? Nggih, hinggal-hinggalan, Bu. Oke, ndereke nggih. Alhamdulillah. Nggih.